Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Lur. Sugeng pinanggih malih ing kidung lingsir wengi. Wengi iki nyandak sekar kang angka 3, yakuwi kinanthi. Tak kidungake sak pupuh bae ya Lur. Sugeng midhangetaken. Kinanthi atur panyuwun tumrap putra putri niki tansah ambek utama tulusa marasuti ngelmi mujudake gegayuhan sanguning urip kang yakti. Mangkono suweng kang sekar kinanthi mugi bisa dadya panglipur tumrape dulur-dulur. Cukup sakmene dhisik, kasambung ing sekar candhake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng aso sarira.